nek wong wedok karo wong lanang kuwi nek pipis beda. Bedane nek wong piyayi putri cewek kuwi nek pipis iki mesti golek nggon sepi. Iya, Mas. Golek nggon sepi, golek nggon primpen, golek nggon tertutup pipise karo ndodok. Heeh. Beda karo wong lanang. Piye, Mas? Petuk wit ya awur wit. Enak tembok ya tembok, ya ora diresiki cuma ditutul-tutul notok. Wah, iya. Kadangnya orang yang ngisar tembok, sing lucu nih enak. Apa Mas? Pipis neng gurine truk. Terus? Pas pipis ini lah, kok truknya melaku, akhirnya ngetot nih, hei. Salanang pipis neng gurine guri truk, truknya melaku, hei ngetot nih. Aku mbayang ngonin suang wedok. Lah kok iso? Uyo neng gurine truk. Dodok mek pelek. Truknya melaku. Mas. Atau kayak kodok malah. Kurang ajar kowe rumangsamu. Alhamdulillah iki sowan ning dalem rumahnya. Aku ora iso nampa katresnanku. Kula ngerti nek panjenengan dijodhokke. Nek tak nggih, mbok wong ki carane madang ki mbok nganggo lawuh liyane ngono lho. Nek bendina lawuh tempe apa ya doyan, nek ya kala-kala lawuh iwak pupu ngono lho. Nek karepe niku kudu mengkono, karepku. Lagi mbok dikarepke, mau ya menggari mangan lho. Iki wis nang arepe lho. Pak. Niki ana greh niku nek tak maem oleh ra, Pak. Ento. Entone kok ya cerdas kowe. Wis. Kok rame awal-awal. Ya kena nggo gil-gil. Aku melu. Dadi wong lanang ki mbok ora sok lamis kowe. Kowe mau jarene arek kepiye mau kae kok nemuni mau gelem kok saiki basan ana. Kowe wani, wani. Wani bae kok. Wani terus nang kene. Ya wani ya guys, ora cepet. Maju nek wani. Maju ya maju, maju. Iki ora lu. Maju nek wani. Nek kula ngoten ya salah kok. Kasus tenan. Iki sapa iki? Kuwi pacanganku. Kowe milih iki timbang aku? Iya. Apa mripatmu katarak apa piye? Lah perlu mangsamu kowe wis ayu dhewe. Lah ya nek dibandingke karo iki tetep ayu kae. Tetep ayu iki. Aku tresno kae. Alah. Wong ya kaya ngene lho nek dibandingke wong ya ayu-ayu aku, lemu ya lemu aku kok ya mesti milih iki. Tresno mono ora seka rupa, ora seka bondo. Dan Mas Broto tresno aku lahir terus sing batin. Dek, aku tekan ana dek. Lah nek awakmu milih lurah apa milih dagelan? Mbok sampe bosok ya dagelan aku wae. Lurah bintuna temblong. Lho, lurah ki enek maksude lho, Dik. Lurah ki tegese telu sing diarah. Apa? Mapok majune pembangunan desa. Guyub rukune para warga. Katentremane masyarakat. Lurah telu sing diarah. Kuwi apike tok, lurah iki ngeluning sirah ta wong. Lah kok iso ngomong ngeluning sirah? Lah nuwun sewu umpamane sedina iki lak sesuk iki gak apa-apa, ulan ngene iki. Ulan ngarep ulan besar. Oke wong duwe gawe. Biecek sedina umpamane ping 4. Sedina ping 4 ne. 50 lurah isin saiki. Ya paling tidak ya 100. 100 lanang wedok piro? Sedina wis 400. 400 sesasi ping 0, gak ngelundas iki. Dongakne mantene dongakno do karo Cak Pertil, Mbak. Mriko mantene Mbak Siska. Mantene napa mboten saged ndonga dhewe? Lho, maksudku lho kowe niki ya ora mung lek-lekan ya karo atur panglipur ya karo ndonga bareng. Mantene sapa to, Mas? Ya pengestu. Kae Mas Sinun kali Mbak Siska. Nah. Mbak Siska iki anake sapa? Didelon genahno wacan to, Pak Siswa. Mantene sapa? Ngene kan genah to ning kono, Cil. Pak Siswa karo Bu Sri. Heeh. Bu Sri. Terus isi. Ah, kesuwen. Suwen awakmu. Nah, kenal. Isi, isi. Ka, mateni ka. Ngapo lho? Pi, dipepet no meteng. Ora enek kowe no ning kono kok e. Didongakne, Dik. Muga-muga manten mantene diparingi rezeki ingkang luwe-luwe terus ndang meteng. Dongamu ki lho. Nek dadi wong lanang ki mbok ora sok lamis kowe. Kowe mau jarene arek kepiye mau kae kok nemuni mau gelem kok saiki basan ana. Kowe wani, wani. Wani bae kok. Wani terus nang kene. Ya wani ya guys, ora cepet. Maju nek wani. Maju ya maju, maju. Iki ora lu. Maju nek wani. Nek kula ngoten ya salah kok. Kasus tenan. Iki sapa iki?
kuwi pacanganku. Kowe milih iki timbang aku? Iya. Apa mripatku katarak apa piye? Lha perumangsamu kowe wis ayu dhewe. Lha yo nek dibandingke karo iki? Tetep ayu kae. Tetep ayu iki. Aku tresno kae. Alah-alah. Wong yo kaya ngene lho nek dibandingke wong yo ayu-ayu aku, lemu ya lemu aku kok ya mesti milih iki. Tresno mono ora seko rupa, ora seko bondo. Dan Mas Broto tresno aku lahir terus sing batin. Dik, aku tekan ana, Dik. Lah nek awakmu milih lurah apa milih dagelan? Mbok sampe bosok ya dagelan aku. Lurah bener temblong. Lho, lurah ki enek maksude lho, Dik. Lurah ki tegese telu sing diarah. Apa? Mapok majune pembangunan desa. Guyub rukune para warga. Katentremane masyarakat, lurah telu sing diarah. Kuwi apike tok, lurah iki ngeluning sirah ta wong. Lah kok iso ngomong ngeluning sirah? Lah nuwun sewu umpamane sedina iki lak sesuk iki gak apa-apa, ulan ngene iki, ulan ngarep ulan besar. Oke wong duwe gawe. Biecek sedina umpamane ping 4. Sedina umpamane ping 4 ne, 50 lurah isin saiki. Ya paling tidak ya 100. 100 lanang wedok piro? Sedina wis 400. 400 sesasi ping 0, gak ngelundas iki.